munggah Candi Suko. Ulah, iki antena WP nang kene lho. Ora antena dok ngono lho, malah dok dhuwur kuwi, Mas. Terus. Candi Suko. Ada Tenggir Park ya. Sebenarnya Tenggir Park. Iya Tenggir Park ada rono ya. Tenggir Park ageng niku. Lah nggih pun tau mriku pisan ya niku. Tenggir Park. Oh iya. Ya ya pernah dono. Pisan ya sampean kapan?